Luwih dhisik ya nak, tanganku semuten ngantian. Lah iya, unjal ambekan nganggo leren, mergo apa-apa ki ora nganggo leren. Mengko mundak grusa-grusu. Lah iya, iya Nduk anakku sing tak tresnani Limbuk, piye mak piye Sing angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Kang sarta diungkapake. Iya, kejaba mung ucapan kang sarta ungkapan rasa syukur konjuk marang Gusti kang murubeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Kowe ngono ya mak, pancen bener kaya mangkono. Ya mung saka berkah kang sarta kenikmatane, becik nikmat sehat, nikmat sempat kang sarta nikmat iman. Aku karo kowe anakku Limbuk bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh ngono ya kuwi sing mapan ana ing Markas Sanggar Tari Tunjung Sari, Banaran Kertosana Kadipaten Nganjuk. Ngono ya mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Bombong kaworan bungah ya mak. Bombong kaworan bungah tenan kok nduk. Idep-idepe ya kuwi nyambung rasa paseduluran gandengke tali silaturahmi. Ngono iya. Kanjeng Nabi kae wis nate ngendika. Kuwi isih gampang no, isih gampang. Sing angel kuwi ngempet hawa nafsu. Oh ngono. Ngempet sing dadi kanepsane piye carane masani mripat, piye carane masani kuping, piye carane masani lambe. Oh ngono. Nek nggur ngempet luwe utawa ngempet ngelak kuwi gampang ning sing baku ngempet marang babakan kanepson. Oh ngono. Upamane ngempet masani mripat nyawang sing becik-becik, aja nyawang sing dudu hakmu. Oh masani mripat. Oh ngono ya mak. Mula ana sing fitnah lan kandha wayang kuwi haram. Kuwi aku ora setuju, kuwi aku ora condong kang sarta rumajang. Wong nonton wayang kuwi gumantung saka niyate. Innamal a'malu biniyat. Kabeh-kabeh kuwi gumantung saka niyate. Oh ngono. Nek niyate nonton wayang jupuk pituture dalang tak kira ora ana eleke, tak kira ora ana rugine. Oh ngono. Lah kocap sing marai haram kuwi ora iso masani mripat. Nonton budal ka omah wiwit sore nganti esuk. Niate nama itu ora nonton wayange, ora nonton pituture dalang ning sing dipentelengi sindene. Lah iki nduk. Oh ngono. Iki sing marai haram kuwi. Oh iya. Nek nyawang lo karo batin ya Allah matur nuwun sampun semanten paduka nyiptakaken umat ingkang ayune kados mekaten. Nek ngono tak kira ora ana eleke. Sing elek kuwi mripat nyawang sinden ayu karo batin. Sinden pojok kele mentur mento. Upama tak kompono piye lagi lho. Kompone sing mare haram ki kompone iki nduk. Oh, ngono. Kuwi salah satu contoh masani mripat. Masani mripat. Ya. Masani kuping ngrungokno pengajian maido kasana sing becik sing apik. Masani lambe ya kaya mengkono. Lambe ning poso-poso aja nggo nyacati menungso, aja nganggo rasan-rasan. Saiki tak takoni ning warga masyarakat Banaran. Wong sing kulino rasan-rasan iku wong lanang napa wong wedok? Lah niku lho. Kabeh do kompak wong wedok. Mergo apa? Mergo wong lanang iki keturunane Nabi Adam. Dam ki mingkem. Oh, nek wong wedok keturunane Ibu Hawa. Wai mengo. Oh, ngono. Jajal. Saiki nek wong lanang petuk wong lanang lek sing dirembug sak keneke, apa butuhe to, Nduk? Lah iya, jajal saiki wong wedok.
Bayo nek wis omah-omah apa neh, Nduk? Aku nonton ceritane kanca-kanca. Piye nek wis omah-omah gegeran wong lanang kliru sithik, wong wedok nek ngelok nentek amek kurang golek. Yo wong lanang kok klimbrak-klimbruk. Mbok kono nyambut-nyambut gawe kono anake wayahe bayar SPP. Lho listrik entek ndang bayar ki lho anake butuh sangu dienggo susu dienggo mangane yo entek yo ndang ndi wong lanang kok klumbrak-klumbruk muncang mancing lho. Wong lanang ngono mergo apa? Keturunane Ibu Hawa. Oh, Ibu Hawa. Wah iki mangat. Woi, urung meneh nek sinden petuk sinden. Sinden petuk sinden mesti rasan-rasan, gek sing dirasani mesti lanangan. Lah iya, masane lambe penting nak. Iya ngestokke Jawa. Kuwi lebar sing angka loro lebur. Tegese lebur kuwi rani ngapuran saling memaafkan ngelebur dosa. Idul Fitri idul tegese kembali fitri tegese suci sing ala dibuang. Sing becik ayo padha digoleki kesalahan kuwi becik sing sengaja, becik sing ora sengaja wajib disuwunke pangapura. Oh ya. Sing angka 3 labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet. Iya, maknane dianyari no. Iya, membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke. Iya, banjur sing pungkasan luber. Luber kuwi luber yen wis lebar lebur kang sarta labur dadi iso luber. Tegese luber ya kuwi lubera sing dadi rejekine lubera sing dadi barokahe, lubera kesabarane, lubera pangapurane, lubera sedekah, lubera amal jariyah, lubera ing reh pangibadah. Ngono ya Mak. Ya, wah alhamdulillah. Kembali ke benang merah, Nak. Ora lali ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Iya, terima kasih yang sangat banyak. Iya, konjuk keluarga besar Bapak Karnadi yang mengadakan haul. Oh iya, sing bengi iki ngadani adicara haul. Satemah amake dhewe bisa paring lelipur ana ing adicara bengi iki. Uga tasyakuran pernikahan emas Ibu Mamik lan Bapak Hartoyo. Oh, ngono ya, Mak. Alhamdulillah. Banjur Biyung arep ndongake apa kanggo pahargyan adicara bengi iki, Mak? Ngene ya, Nduk, dongaku banyu mili. Muga-muga ana pahargyan haul keluarga Bapak Karnadi kang sarta tasyakuran pernikahan emas Ibu Mamik kang sarta Bapak Hartoyo. Mugi-mugi sedaya keluarga besar pinaringan teguh Yuwana Basuki rezeki kathah melimpah kang kebak ing barokah, slamet donyane ya slamet akhirate. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan Pagelaran bengi iki uga disiarkan langsung, Nduk. Ngono lumantar ya kuwi channel YouTube. Oh iya, Mak. Channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi ora bisa rawuh bengi iki, iya. Bisa memantau lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Ngono dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana TKP, penonton kang ana lokasi, ora, Nduk. Ternyatane para-para sutresna budaya, para-para penggemar Sanggar Seni Astabrata wis bola-bali takon. Iya, kapan ngasta, kapan manggung? Iya, poso-poso kok kon wayangan. Lah iya, mayangi wong tarweh kuwi ya. Lah iya. Iya, alhamdulillah kasembadan sowan. Bengi iki jare ya peresmian Sanggar Tari. Tunjung Sari, Nduk, sing dadi jenenge. Wah, jenenge apik, jenenge becik. Tunjung Sari. Iya, Asma Kinarya Japa kok no. Oh iya, Tunjung Sari, Tunjung Sari. Werdine apa? Ana werdine no. Oh ngono. Werdine setiap suku kata. Oh iya, contone Tunjung Sari. Tu ya kuwi tujuane para anggota-anggota sing kagabung saka Sanggar Tari Tunjung Sari ya kuwi ora ana liya nguri-nguri kang sarta ngurip-urip budaya. Merga anggota Tunjung Sari wis ngrumangsani asor luhuring bangsa gumantung saka budayane. Oh ngono. Tunjung Sari tu. Banjur junjung kuwi menjunjung no. Oh ngono. Menjunjung kang dadi budayane dhewe ya kuwi budayane wong Nuswantara krana Pak Sigit Purnomo wis menanamkan kepada anggota tari ana ing Tunjung Sari dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan indah. Wah iya. Iya ya Mak ya. Tunjung terus bacute sa ya kuwi sayek saeka praya. Oh ngono. Manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa. Ora ana beda-bedake, kabeh dirangkul padha kanggo ngrungkepi budayane awake dhewe, budaya Indonesia. Wah iya. Banjur sing pungkasan Tunjung Sari Ringgit Purwa sing dadi hiburane ya kuwi nimbali utawa nyeluk dalang akbar sing dadi dalange, dalang sing isih Joko, dalang sing senom durung kambon wong wedok. Lah iki, Nduk. Wong Banaran Kertasana apa nate krungu dalang akbar cedhak karo wong wedok? Urung nate ana no. Oh iya, saking alime, saking primpene. Lho piye to, Mas? Lah iya, Mula iki Asma Kinarya Japa, jeneng kuwi kudu sing apik, jeneng kuwi kudu sing becik. Kaya jenengne anak, kuwi ya penting no. Oh, jenengne anak. Kanca-kanca Astabrata sing arep rabi kuwi Sri Pesek. Ya iya, kuwi wis lamaran. Sone jenengne anak sing apik, sing becik. Oh, ngono jenengne anak kudu sing becik. Ora kaya tanggaku kae no. Tanggamu ana sing tanggaku jenengne anak elek. Oh ngono, jenengne anak sapa? Anake Lekno sopir kol. Iya. Nek jenengne anake lanang metu lanang dijenengne sapa? Kacuk Hirnawa. Apa ya apik ngono kuwi? Oh, Kacuk Hirnawa. Kowe gure omah Buendang. Nek jenengne anak metu wedok jenenge ya elek. Jenenge sapa? Nunu Ndrati kuwi apik. Oh, ngono. Ya nek ora nganti kecelakaan, nek kecelakaan umpamane Kacuk Hirnawa kan lor, Nunu Ndrati kan netan, bres.
Wong padha alok sapa sing tabrakan ki lho kacuke lekno nubruk nunuke Bu Endang. Ngono kuwi piye? Ngono kuwi piye ngono kuwi? Heeh. Oh iya, nek kecelakaan nek kerep lho mlebu metu lho. Lah iya. Lah iya, apa enek tabrakan kok kerep lho. Lah iya, jan hebat luar biasa. Iki uga sak liyane awake dhewe njaluk pangapura mewakili Sanggar Seni Astabrata dumateng para-para sutresna budaya krana suasanane lebaran. Iya. Awake dhewe secara pribadi. Iya. Ya njaluk pangapura karo rekan-rekan kerjane awake dhewe ya kuwi kanca-kanca anggota Sanggar Seni Astabrata. Oh iya, Dalang Akbar ora nutup meripat tanpa adanya kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, Dalang Akbar ora iso nganti tekan titik iki. Iya, Mula aplaus Astabrata untuk kekompakan kita semuanya. Tampanen keluwihan kang sarta kekuranganku ki tampanen, Cok. Oh iya, Karakterku ki terimanen dengan lapang dada. Wah iya, Kaya nek wis pentas bladek ngono kae, heeh, ngono kae aku cocok umpamane nesu mak prempeng nesu terus misuh umpamane. Heeh, ngono kae ora nesu tenanan ngono kae nggur mak prempeng ning panggung jane ya ora enek apa-apa. Oh ngono, heeh. Oh ngono, heeh. Lah iya, Upamane penabuh salah ki kan kurang fokus to no. Heeh, umpama wis disentak umpamane blok ngono. Ngono ki lak penabuh adrenaline malah ngene. Oh, ngono kuwi malih wedi salah dadi lan benere. Oh, ngono heeh. Filosofine getaki ngono kuwi. Lah ya, tapi nek aku ki yo nyentaki nonton karakter per individune. Oh, ora kabeh. Oh, ngono. Mergo setiap wong kuwi ora iso disamakan. Adil kuwi ora kudu padha. Adil kuwi ora kudu padha. Dadi ora iso kabeh umpamane salah disentak ora iso. Tergantung setiap individune. Oh, ngono. Kaya Sinta si Beatrice kuwi ora iso dikasari. Lah iya, nek kaya pesek kuwi kudu di wak. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Tapi ya luar biasa kok mung sinden munggah panggung sing nyalami aku njaluk minal aidin ya nggur pesek kok. Lah iya, luar biasa. Ya pokoknya dhewe njaluk ngapura lebur lineburan ing dosa satemah kembali ke fitrahnya. Amin ya rabbal alamin. Aku ki jan tresno karo kanca-kanca Astabrata. Slendro Mas Chandra. Ya, tresno ya. Mula aku kae nek nanggepi para-para sutresna budaya, para penggemar wayang upamane ana sing nyacat utawa ngritik utawa menghujat, nek sing dihujat aku jane ra apa-apa no. Ngono. Ning yen sing dihujat kanca-kanca Sanggar Seni kuwi, kanca-kanca Astabrata kuwi mesti aku maju. Ngono. Nate kedadian biyen. Iya, salah siji sindenku ngono terus apa kuwi pertengahan 2024 kae, Juni Agustus. Iya, nganti nangis ning panggung. Yo tak uber tenan kok wong YouTube-e. Lah ya tak uber tenan. Ha iya. Ngono. Iya, nek sing dihujat aku ora gagas. Monggo. Nek sing dihujat kanca-kancaku, wah tak dadani tenan. Lah iya. Iya, Ya, saiki lagu kanggo mukadimah. Iya, season pembukaan. Lagu-lagu sing bernuansa agama, bernuansa Islami. Pepiling didhisikake dibawani Mas Heru Linanta. Lah iya. Dandang gula kanggo salam pambuka. Dipun bawani riyen Mas Her. Monggo. Yuk dandang gula pepiling. Dados. Monggo. Rukun Islam kang lima puniki katindakna
tumring para sasama aja padha ditinggalke Padha-padha pengrawite, padha-padha sindene mau ya wis ran ing ngapuran, saling memaafkan ya. Heeh. Aja dikira Sanggar Seni Astabrata upama tabuhane kompak kuwi ora ana dredah, ora ana congkrah, ora ana kres. Lho kuwi ning jerone ning walike ngono mesti rasan-rasan. Oh ngono. Heeh. Kuwi yo mesti saling tapi nek wis ning panggung kudu kompak. Lah iya, heeh. Upamane ana upamane sing bunang Mas Hirman upamane. Mas Hirman, kuwi ngandani aku. Bar, kuwi ndang diatur kelenengane apa? Heru kuwi lho suara dua mesti ra iso. Ngomong kowe, aku dretek, aku kesel nganti ngandani. Heeh. Wong Herune ning aku ya lapor. Lapor piye? Iki lho, Hirman ki isone ki bonangan sing iso disoni tok modele. Tapi kan nganggo jalan tengah, latihan akhirnya Pak Sipan turun tangan. Wow, sing sepuh. Lah iya. Akhirnya mau ora metu kelenengan. Merangas. Astagfirullah bener ning guriku kaya ngono kuwi, Mbak. Wong meneng-menenge wong iki dirasani ya. Ora yo Mas Hirman nek ora ngrasani Mas Hirman malah cobloko ning ngarepe kok. Iya. Lanjut. Tapi ambang ngono soulmate, Mas. Oh, soulmate ya. Soulmate banget. Oh, ya harus. Kuwi piye aku ngakoni ngerung ABC dhek yo marai aku akeh. Oh, tenan niku Yo lanjut. Rukun Islampu niku sahadate kang angka siji ning ya wis tabuhane kanca-kanca lumayan mengingat latar belakange kanca-kanca kuwi dudu saka akademis. Iya, ana sing tani, ana sing penabuh jaranan. Lah iya, dadi iso tabuhan wayang kuwi wis alhamdulillah. Kowe ngono. Heeh. Kaya biyen aku pentas tugas akhir nang isi Surakarta. Kuwi aku yo ora trimo, aku ora negake. Nek aku sing nabuhi kanca-kancaku isi mesti ada kecemburuan sosial. Wo ngono. Aku ngejak kanca-kanca berungkat kimpul tekan Nganjuk. Heeh. Kanca-kanca sing nabuhi tugas akhirmu ning isi Surakarta. Heeh. Sing nyaroni Mas Tiar wis ancang-ancang tekan omah. Wis ancang-ancang tekan omah. Heeh. Kingko kok enek lupute, kingko enek salahe, aku ngadeg-ngadeg ning dosen. Nggih sepuntene lho, kula senes tiyang sekolahan nggih sepuntene Pak Bu, nggih sepuntene. Lah iya, dadi wis kaya ngene wis lumayan, alhamdulillah no. Lah iya, penting awet wis duluran kok. Lah iya, lanjut. Kang angka loro solat dene kangka talu tapi isih luwung-luwung Astabrata sing saiki, Nduk. Isih luwung, heeh. Timbang Astabrata sing biyen, heeh. Jamane kancaku sekolah kuwi asli konul. Asli konul, heeh. Ana kancaku jenenge Johan Nabuh Saron biyen. Heeh. Kuwi sampak kuwi rung roh. Kudune nek tulis sampak mo kuwi ora. Mo 8 kali. Ya wis apik an aku timbang wong edan aku. Lah iya. Lanjut. Ramadanin
nindakake poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sam purna Ya. Tak jaluk sinden saka Mbak Birgita kecuali Bu Parsinem. Kecuali Bu Parsinem sinden semua jumeneng semua. Ngadeg. Oh, Bu Par niku PNS pini sepuh kok. Jumeneng aja, jumeneng bareng. Ayo jumeneng semua untuk salam pembuka. Ya, iya. Iya, ya. Ngadeg kabeh, heeh. Nah, nganti saka Mbak Denku. Diatur barisannya. Untuk mukadimah pepiling. Yo, bareng-bareng buka saka kendang. Yuk, ya.
duduk dulu perkenalan satu persatu. Wah iya. Perkenalan satu persatu dari yang sana nanti pertanyaannya memakai nada. Nganggo bancing. Yang pojok namanya siapa? Ya, bane komet. Lah kuwi lho, pengendara elok tenan. Nganggo dang. Tak. Ayo. Iya. Ayo ndang takoni Mas. Iya. Ayo. Dang. Yang pojok namanya siapa? Namaku Deni. Oh, Deni. Asik. Dang. Mbak Deni, hobinya apa? Aku hobinya makan. Asik. Tak. Sampingnya Mbak Deni, namanya siapa? Nama lengkap? Nama saya Sri Pesek. Oke. Sri Pesek. Iya. Hobinya apa, Sri? Hobi saya menari. Oke. Sampingnya Pesek, namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi. Hobi. Dek Sinta, Iya, hobinya apa? hobi saya menari. Podo, kalih podo. Oh, gale beda. Dek Sinta Widya Palupi, hobinya apa? Hobi saya menyanyi. Sampingnya Dek Sinta, namanya siapa? Nama saya si Patricia. Oh, si Patricia, hobinya apa, Tris? Hobi saya rebahan. Oh, tak kira nyerah nih kayon. Oke, sampingnya Dek Patricia, namanya siapa? Nama saya Mbak Birgita. Oke, Mbak Birgita, hobinya apa? Iya, Birgita. Hobinya tiktokan. Tiktokan. Mbak Birgita, hobinya apa? Mbak Birgita. Senangnya tiktokan. Apa? Tiktokan. Oh, tiktokan. Yang pojok, namanya siapa? Ayo Bu. Nama saya Bu Parsinem. Bupar sinem, hobinya apa Bupar? Hobi saya renang. Wah, renang sakmono ora kelep kabeh. Ya ora. Ora ya. Oke, sudah Jiro lupat mau jangan duduk dulu. Saya akan mengasih gift. Nah. Ora. Iki kesenian apa jenenge? Aku akan memberi sing paling apik, sing paling persis, engko tak gawe duit. Nah, tak kasih gift. 1 2 3 4 5. Iso nerokne Akbar. Mbuh kuwi nesune, mbuh kuwi omonge, mbuh kuwi gelagate apa, kudu iso nerokne. Mbuh pas apa sembarang. Pokoke gelagat lagak lagon lagiane. Jiro lupatmo, ora oleh padha. Wah, ora oleh padha. Diwiwiti saka Mbak Denko nerokne Akbar dalam hal apa nih? Ayo. Saiki apa? Aja ngising lho poro. Ayo, sing iso 100. Lung. Ayo. Malah senerone Caca. Ayo apa? Mbak Denko, mikir iki sinden sing belum jawab memikirkan masing-masing masih diberi waktu. Mbak Denko, ayo apa nerokne? Bersalam 100 lung gift untuk malam ini. Apa ya? Apa pesek sik? Pesek wis siap? Pesek sik. Pesek apa? Apalane? Heeh ya. Heeh, iya, iya nduk. Heeh, iya. Nek mayang gur, heeh ya. Tidak, ya. Oke. Mbak Deni wis siap apa Sinta sik? Sinta sik. Sinta bagaimana? Dalam hal apa sik? Perkataan. Perkataannya piye nerokne aku? Perselingkuhan. Piye? Yuk.
Omongane limbuk diterokne. Bet Risa bongko kowe, ayo. Ayo, apa dalam hal apa, Bet? Limbuan. Limbukan neh. Heeh. Heeh, tapi ngora oleh modal ya. Heeh, apa? Limbukan piye, Akbar? Dikasih musik biar hebat. Ora. Ayo, Mbak Denko. Nggih. Piye? Jenengan nek guyu ngono. Masa ta? Piye? Guyu apa mengi jane? Terakhir Mbak Bir kita. Piye? Terokne pas dalam hal apa? Apa ya Pak, aku ya bingung ya Pak. Dalam Ya, soalnya biasanya ki jenengan ini berbeda antara di atas panggung dan di bawah panggung. Oh, di atas karo di bawahi beda ya aku ya? Beda. Oh, beda. Bedane piye? Bedane piye? Ora sah muni sing pojok. Iki sing tak tekoni Mbak Bir kita. Kok mesti celintisan? Ayo. Biasanya lek ning dhuwur panggung ngono kuwi to, Mbak. Pamane ngongkon iki penyimpinge. Plon ngono kuwi. Aku rungu ngono kuwi. Lah, engko lek ning isor panggung wis beda neh. Piye nek ning isor panggung piye? Yang ngono kuwi lho. Ngelok. Aku Wah. Ora. Iya deh, Pak. Mas Heru, siapa juaranya? Kabeh. Ora iso, aku ngomongku per 100 kok. Ya kudune nerokno gayane Mas. Pamane koyo karo aku nek keto. Mas wis tau Bro Pak Dudui. Betul, Mas. Edan. Betul. Upamane kono kuwi ngono lho. Sing paling persis Sinta. Ya. Kok Pak Ono. Ora Mas, ora. Pak Ono 50 ya aku tak milih kowe. Tak milih. Wes iki Sinta, duduk. Wes duduk. Kecuali Mbak Bir kita duduk. Duduk semua. Pelak. Mas Andra. Tunggukan gift selanjutnya. Lah aku gak dikasih gift lagi. Ya so. Tapi wong nomor dhuwit iku dono usahane. Cetil, Pak. Amen. Cetil Mbak Bir kita. Dalam. Ayo guyon karo mlaku karo Bowo. Bowo. Bawa nggih. Niki ngaturaken salam-salam Salam nggih, dulu. Pak. Oke. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng Riyadi nggih Pak Bu. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Amin. Niki wau acaranya apa to Pak? Acaranya Wakeh Eram. Haul Pernikahan ya toh. Pernikahan emas. Mbah Kong Hartoyo Betul? dan Mbak Uti Mami gitu. Betul. Sudah 50 tahun pernikahan. Ulang tahun Bayang emas. no, Pak. 50 tahun kula wau nggih tangket Bu. Niku wau niku resepe napa to kok saged menikah 50 tahun. Sing penting niku diniati ibadah nduk. Muga-muga dhewe ya iso kaya ngono ya Pak ya. Maksudnya kadhe karo pasangan dhewe-dhewe. Ya ta. Ngono lho. Kowe ngomong ngono kuwi kudune masyarakatmu tak omongi to. Apa, Pak? Apa ono dalang Akbar ki sik Joko sik urung kambon wong wedok ngono lho. Heeh. Gak percaya. Kok gak percaya? Ya wis nek gak percaya ya bener pancen. Sama ini boyo lanang pancen. Kowe Ya ora, ya gaya-gaya iki tenan to, boyo lanang iki Pak Dalang kuwi to. Kono ngomong A, kene ngomong B, kono ngomong C. Boyo kuwi kewan apik kok, Nduk. Nek nyokot ya lara, Pak. Karo peresmian sanggar. Peresmian sanggar Tunjung Sari nggih to, Tunjung Sari Pak. Sanggar Tari. Nderek Mangayu Bagya nggih Pak Dalang. Pemimpinnya sinten, Pak? Hah? Pemimpinnya? Pak Sigit Purnomo. Pak Sigit Purnomo nggih, mugi-mugi saged ngrembaka kesenian nggih to, Pak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Heeh. Sehat terus Pak Sigit Purnomo. Niki bawa napa, Pak? Emanipun Emanipun. nyanyi was akrami. Lah niki jenengan sarjana seni to, Pak? Berarti jenengan kudu sing ngartekne kula sing bawa. Oke no, Iya, biasa toh. no. Iki jenenge bawa apa, Mbak Bir kita? Dandang gula. Dandang gula tembange? Tembange Apa tembange? Tembange bawa. Emanipun nyanyi was akrami. Oh, maksudnya judulnya Bacute, to. heeh. Apa judulnya? Sambung Wanci Dalu. Wanci Dalu. Lali Pak, Ya. surat tanggapan. Yuk, alon-alon. Tak artekne. Oke. Oke. Emanipun nyanyi mas
saya. Ora ya. Wis ora. Artine emanipun nyanyi wis akrami. Emanipun ya apa emanipun? Sayangnya. Sayangnya adik sudah menikah. Iya. Wah, sayangnya adik sudah menikah. Menikah. Lanjut. Pama durung sun ingkang anggarwa. Pama durung seumpama belum menikah, saya yang akan menikahimu. Aku urung menikah lho, Pak. Aku ya durung. Iya, ngode ya, Pak. Ngode. Joko ting-ting ya. Lanjut. Keren. Wong ayu rujit wae. Wong ayu ngrerujit wae, orang cantik engkau selalu ada di pikiranku. Ngrerujit wae. Terus prandene, yuk. Prandene maksa sekar jebol Nimas uga nanggepi Prandene peksa syukur sira Nimas uga nanggapi. Tapi ada untungnya, ada syukurnya. Ternyata dikau juga menanggapi cintaku. Wah. Nah, tadi wis rabi ning cik nanggapi. Cik nanggepi ngono kuwi piye, Pak? Wis rabi tapi cik nanggepi. Lagi nggur lagu kok. Oh, nggur lagi. Lanjut. Ayo ta sambung rasa. Terus Nanging wanci dalu. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Ayo menjalin hubungan tetapi di waktu malam hari. Lho, lha nyapa Pak kok malam hari? Nyapa rawan wae. Nek awan nak srengenge ngene ketok. Berarti gampang konangan. Berarti bengi ya Pak bener konangan. Bengi ya. Lanjute piye lanjute sik? Ki oleh-olehane lanjute. Tanana ingkang rubeda. Terus Nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. ayo to sambung piye? Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan srana piranti. Artinya apa, Pak? Tan ana ingkang rubeda karena tadi di malam hari tidak ada yang mengganggu. Tan ana ingkang rubeda, ora ana sing ganggu. Senadyan nyuntak tresna, ya ta? Nyuntak tresna menyuntak rasa cinta, rasa asmara, ya ta? Iya. Senadyan walaupun memakai piranti, sarana atau alat. Alatnya apa, Pak, biasanya, Pak? HP. Bila Zaman ngono cah. saiki. Nyuntak tresna nadyan nganggo sarana piranti. Ya, terakhir ditibake, Cok. Heeh, yuk. Gambarmu Sambung wanci dalu.
karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Gitar. Ayo, alon-alon. Ya. Sing gedhe pangapuramu Mas pepujaku jajan pangatiku sabungku mengwanciku kerupet dasarimu kalawan garwamu Kang Mas Kang Mranti sanget urip lestari Panono ingkang ngarepe yamong ngakibate aku mbayangke Remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki Pama tenang sida dadi jangan nanti dikapat Lanjut Mbak Birgita. Mendah baya yen tasika urip lan andika sebagya mulya Jur lair putri Celestia terus bisa nyuara Dika Kang Mesrana Katur keluarga besar Haul emas pernikahan Ibu Mami Sagutrah mugi-mugi saged dados jampi saya sambung panci dalu yuk Sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujaku jajan pangatiku
terus suke gropak. Heeh. Yuk ditelaske, Mbak. Heeh. Mendah baya yen tak sedang urip lan handikan Jelair putri Celestia terus bisa Duduk dulu nanti lagi. Mbak Firkita. Luar biasa ya. Sambung wanci dalu. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Lah ya. Regenerasi setiap sektor kuwi mesti harus selalu ada no. Ngono. Upamane ana ing dunia politik, kancah politik, sing senior-senior golongane Pak Jokowi, Pak Prabowo dan lain sebagainya kuwi senior. Iki mesti dengan berjalannya waktu mesti ana regenerasi, Mas AHY, Mas Gibran dan lain sebagainya. Kuwi sektor politik. Sektor agama, kiai-kiai sepuh. Ngono. Kuwi ya mesti ana regenerasine.